cara kebebas manut pamirsa kepercayaan anane. Yeah.
parekane gondang keli, gondang keli Semarangan wong mati banjur kelangan. Ada ramok tinggal ramok ke loro-loro, heling-heling siro manungso temenonongon mung aji, mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Malaikat jurupati lerak lerek maring sira angle reke malaikat harap jabut nyawa sira. Aku iki mung sadarma dadi ra kena semaya lara sewu dadi siji rasane wong arep mati. Huruk hurukan jangan jang teo ruk disambur kembang tangga-tanggane pada nyawang pada nangis kaya wong nambang. Raden raden cepone wadah pangaron. Lakonono sekabehing perintahe, singkirono sekabehing larangane, Gusti Allah Maha Asih mring kawulane tanpa pilih. Saben warga bebas manut pamilihe, ayo dadi warga pada manut pamilihe. Gusti Allah Maha Wikan ajenat maring liyan. Wakul kayu cepone wadah pengaron, kapanane ketemu pada dewekan. Islam, Kristen, Katolik, Hindu, lan Buddha, kepercayaan anane kang Maha Kuasa, Gusti Allah Maha Wikan aja pada nacat maring liyan. Ring dewa keluduk mangsa ketiga mating layung ditinggal wulan-wulanan. Para kanca apa pada ngerti atau apa siki wisake bencana ngerti
mengko tegas. Ceritane bumi wis tumbak, mulo padha eling kang maha peparing. Sing tabel lan tawakal pindhone kuwat iman. Kaping telu sing sregep ngibadah, moga adoh kang musibah. Wis wayahe srengenge ngolon pranae, wis lumrahe yen wong urip elek tumindake Gusti Allah Maha Pengampun. Gusti Allah Maha Pengampun, seradane gelem padha nyuwun.